Ya. Iki sitoke kaos endi iki? Nyapa ora njaluk neh. Tak cepaki akeh kok. Dibuka kopi nis. Yo. Efek gedang duduk sirahmu buat mandu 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 mandu. Yo. Ngelak. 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 Thank you.
Rembene, Bu. Bayangane, Bu. Ayo. Sale para yo. Yo, lah, warna merah mo. Wah, nyoteng jantone lo, Mbah. Mending, Mbah. Mending. Aja langkah tegap ae tapi keju kancane. Semangat membara. Oke. Siapa yo? Grupmu ya apa nih? Sampai ngelak abe anak gua.
Engko gek ngombe Pak kok ngono. Tenan cepaki timbun. Bisa didelok nang channel YouTube. Jangan tinggal Desti. Oke Desti. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Jangan tinggal. Iki sing ngabaris kabeh ayo-ayo iki lho. Gak enak ketemu ra. Endek enek. Langsing kabeh pokoke. Ketemu kae buri-buri. Ya SMA kabeh. Wes mending. Kiri. Iki anak bae Pak Imam barang ning jok kene. Pak Imam toko kaya sing pojok kene gini mau. Ya, besok dilihat di channel YouTube ku ya. Iki mesti balap ya iki. Empat enam kok. Ha ha! Ferrari Ferragamo!
Mesem. Kiwo! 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 Kiwo!
Mikiro. Lah ana mantar. Iki ya gange. Iya, Pak. Wah. Apa, Pak? Iki. Aksan, desa di dulu yang biasa YouTube, ah, Berbira. Wah, gromu tadi mong. Hey, wah mantap. Ini jadi ni. Wah, meluntur. Oh, jom mereka saya untuk nentang. Kita. Yo cincang nih, cincang nih. Berhenti. Ayo. Gerak. Wah, sowi. Banyu nih, yo. Didelok neng YouTube lo ya. Oke, masuk. Oh, aduh mundur aja. Stop. Kali rada simpen iki. Lah yo kuwi lho. Tarik diklik. Amit Mas. Nggih, monggo-monggo, Pak. Nggih, suwun. Contohnya anak buah RJT. Gai. Woi, ya, nunggu nang we. Viral ini. Di telok bangsa dunia ini. Amet pak de, amet pak de, amet pak de, amet pak de.
Wah, sewa emak Ian. Seksi. Variasi. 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 Dirolo. Riki piye, riki piye, riki piye. Lama menang. Lanisani RT telu aroprene. Hentoi ayu-ayu. Lanangit bagus-bagus. Baris model piye kok leng-leng kok iki? Kaya kula ngono. Gaya kula iki. Lah. Katane aku nyoteng bingung gaya piye iki? Gaya kula iki to. Wis ana ku YouTube iki. Wah, wah, wah. Gaya opo iki? Ayo banter-banter. Berarti what? Ya, sing meneh kalah. Sing meneh kalah iki. Berhenti sik. Sehat ae. Jalan. Kan jalan sehat, kene wis sehat untuk terus jalan sehat. Jolali. Dijelok ning YouTube. RCT buat derek, halo bro. Ya ya ya. Kung luwe warung. Mitra setia saya iki gengi sponsor iki sponsor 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 sponsor
Iki gromu ya iki? Ono gromku no. Oh. Iki model ula-ulanan iki. Ula. Ula. Wah, arep mundur keterah. Grup ulo iki. Ulo-ulo. Oh sing iki boyo iki. Boyo iki. Sing tok dhewe murid dhewe iki. Bos Jawa Timur iki. Wah, hilang bakul. You kill. Kon, biyukon. Biyukon. Apa lagi buru dewe jangan lupa iki bon-bonan buru dewe iki ber pipil Monggo, monggo. Nggih, nggih. Monggo. Yo. Wah. Bedine muni ra iki. Iki gange iki gange. Atane tinggalan. Lah iya, wah. Soteng sik. Oh ya, cap tikus ah. Ya. Ya. Lah kena aja di soteng. Wes. Oke, Pak. Kita.